awakmu gak salah. Sing salah bakul sego goreng. Wis ngerti sego mateng isih digoreng. Awakmu ora salah. Sing salah bakul lombok. Samunake ora enak sing legi. Lombok pedes. Pedes. Pedes gak mangane tonggo. Awakmu ora salah. Sing salah tukang foto. Lah kok iso? 4 kali 6 10.000. Ukuran. Awakmu ora salah. Oh iso? Sing salah tukang ngarit. Wis ngerti suket kok jenenge lo gajah. Gajah. Awakmu ora salah. Terus? Sing salah bakul rujak. Kok iso? Wis ngerti akuarium sing diisi buah. Awakmu ora salah. Ya. Yeah. Sing salah bakul mas. Sing digoleki mas sing jodol kok mbak-mbak. Sing lucu to. Ning ndi lucu ne? He he he. Awakmu kabeh salah. Sing bener aku. Ya kok iso? Wanita selalu benar. Yeah.